tana lama singgo ngerti sapa ingsun ilmu durian klan ngerti sing mergo wis nyata. Jadi Allah itu pirsa tapi ketika sesuatu itu belum nyata jenenge pirsa tok. Nah wis nyata jenenge ilmu duhurin. Apa ilmu? Kados ngaten lho. Sekarang pun kita tahu kalau nanti jam 6 itu matahari terbenam, napa? Tapi kan tahu saja, napa? Yang tahu sesuai fakta kan nanti setelah benar-benar tenggelam. Paham nggih? Nah kira-kira tanah lama di Quran semuanya gitu. Allah dari dulu ya tahu kalau kelakuane munafik kira-kira begini. Tapi kan taunya nyun sewu secara teori kan nanti setelah nyata terjadi jenis khatana lama ilma duhurin berdasar itu sudah ada, paham ya katusnya tenang. Sekarang kita tahu kalau matahari nanti tenggelam. Tenggelam, tapi kan sekarang belum tenggelam kan, berarti sekarang itu baru elmun, apa elmun lah, ilma duhurnya nanti setelah nyata-nyata tenggelam. Lalu jenis ilma duhurin apa ilmu sing pertelo berdasar faktuale wis nyata. Hatta nak lama singgo ngerti ingsun al mujahidin nek wong sing gelem jihad mingkum wasabiran sing sabar kabeh fil jihad wa khairi. Wa ana bulalan uji ingsun khutira akhbarukum eng cerita-cerita sira kabeh minto atikum sang taat sira kabeh wa isyanikum fil jihad wa khairi. Engko aku roh kelakuane sidane taat apa maksiat. Bil ya iklan ya wali berarti ya sebuti. Hatta ya alamal mujahidin ya sak terusnya ya kabeh Mas. Berarti napa hatta ya alama waya blua satruse terus wanuni landon berarti napa kata anak lama wana blua fil afal dan biro profil salah satu kang telu itu kabeh lah moe telu napa ya lah berarti kan ya lamu wawo ya lamu amalakum kan berarti berarti ya wala ya bluan nakum kan ya wala ya bluan nakum ya kata ya lama waya blua bocah kiai kok kon ngitung yo hitung dhewe yo butuh sarap kabeh. Innalladzina kafaru wa saddu lan ngalangi sapa ngakan sabila tarik lakti dal hak wasaku ngalang-alangi daran hak wasaku lan padha nyulani sapa ngakek rasul ing rasul khulafu tegese nyulani sapa ngakek ing rasul mimba di masa usia perkara ta bareng kang dadi pertelo kudu wong ngakek wal kudu dapat tunjuk. Iya bener Imam Tobari, sebetulnya semua orang tuh ngalami tabayyana lahumul wong roh kabeh. Kaya apa akhlaki Rasulullah Muhammad, kaya apa kelakuannya Abu Jahal. Sebenarnya kabeh ku tabayyana lahumul huda. Huwa makna sabilillah, utai maknanya kita makna sabilillah, layadur wasya. Ora bakal bahayani sopong agak wang wasyaan babar pisan. Namun wong ku dono angkuwe. Gua ketika Allah ngadepi wong sing nentang, Allah muni apa la yadur wa syai'a. Mane dawe Sultanul Ulama, sifat takaburi Allah iku oleh mbok tiru tapi sing gak terkait wong liya. Nak terkait wong liya ora oleh. Mergo nyombongi wong liya. Tapi nak kowe ta'azzuz bil haq, kudu niru Allah. Allah iku al-mutakabbir dat sing sombong. Ketika kowe megang hak, kudu muta'azzuz bil haq. Gak peduli wong liya benerno ta ora. Kaya Allah ketika ngendikan hak la yadurrawaha gak ngefek apa? Gak ngefek. Mulane nek maca jalalan salah nang akeh gak ngefek. Salah kan. Kowe de gaya kiai salah nang akeh tenang ae jebule salah tenan. Tapi nek kowe sekali hak tenan kudu ta'azzuz bil hak. Gak penting persetujuane wong ngene-ngene gak penting. Jadi kudu la yadur wa napa? Wa sa bitulan bakal iku oleh ta'aziz bil haq. Tapi orang ini ora oleh niru ta'aziz alal ghair napa? Ta'aziz alal ghair. Iku sing ora oleh ditiru. Tapi na ta'aziz alal haq iku oleh. Wa sa bitulan bakal nglebur sapa wa amal ing kelakuane utawa ngamale wong akeh. Yubtilu sibatul sapa wa ta'ala ing amal min sedekah den sedekah an halan sebadane sedekah. Fala ero namung ora ningali sapa wong akeh lahalil amal fil akhirah ta'aban ing ganjaran. Nazalat tumurun sop apa ila hadil ayat fil mutimin ing dalem momong sing ngekei donasi ngekei mangan min ashabi badrin sing boro-boro wong sing menangi perang Badar sing melok perang Badar. Aduh. Maksudnya kene kan wis kesuwen dadi santri to. Angger ashabu badrin pikirane kan wong ansor wong muhajirin. Padahal ning kene maknane ora. Maknane iku ayat iki turun kanggo donatur wong-wong kafir sing melok perang Badar. Dadi ning kene negatif no. Ya kan? Nazalat fil mutimin ing dalem wong sing ngekeki mangan. Ngekeki mangan. Ashabi Badrin saking wong-wong kafir Quraisy sing melok perang Badar. Kan innal ladzina kafaru yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Fasayunfikunaha tsumma takunu alaihim hasrah. Lha iku orang-orang kafir sing ngekeki donatur. Donatur. Tapi kene muni Ashabi Badrin kan mesti
Ya kan Bajir ame Ansor. Lah ning ning iki lho jalalen saiki lho sing saiki lho saiki. Saiki pas ngaji lho. Wis pas saiki tok wae. Angel temen rang ngene ngene iki. Ya, ini kan jelas ya. Wasababu dalik anak Quraisyan kharajat li ghazwati Badrin bi ajmain. Terus wakana al am'ama kuhtin wajadabin. Wakana ahnyahum yut'imun al jes. Fawalu man nahara lahum khina khuruji min Makkah Abu Jahal. Mulane nak ngaji kudu makan-makan, aja kalah ambek Abu Jahal. Abu Jahal sing ape perang, ayo makan-makan. Mulane kula setuju bae kanjeng Nabi Islam yo khairun qol itamut. Mergo nek dibandingno wong kafir wong fasik kae dolomane ngono kuwi salah kok medhit ora karuan. Anes repot ngadepi wong medhit ora repot. Mulane Nabi ku nate ana wong pemimpin nem sapa si A. Wah diangen upo pinter cakep ngeten-ngeten. Yes, gua sayidukum. Yes iku yang angkat dadi pemimpin. Ada daerah sing Nabi dereng kenal. Nabi takok, ning kono sing ketuane sapa? Sebut ya, kada wa kada. Terus ya wis gua sayidukum mergo dilem mek apa mek kaume to. Terus ana sing usul, ilah nahu bakhil. Tapi tiange medhit, gak sido, gak sido. Wa yudain adwa uminal bukhl. Ora ana elek koyo medhit. Restu. Langsung dicabut pernyataan. Gua sayidukum langsung. Langsung dicabut. Gara-gara medhit. Aufi Quraidah wan nadir utang dalam Quraidah lan nadir. Nah cara iki bener Imam Tobari lah. Mulane aja mbok taksis. Pokoke kabeh sing lakoni ngono. Wong apa iku amama kok mbok khososo. Ngono terus gayane ngarang ngono mulai awal. Tapi modele mbek ngamuk, tak senengi mbek ngamuk. Jeneng wong alim agak ngamuk gak seru no. Gak seru. Kurang iku Mas, kurang yakin nak bener. Wong ora ngamuk kan gak yakin nak bener. Nak ngamuk kan wah, mantap. Kayak ning feke-feke koyo muen dong, geras tujuh mbek ulih. Wah, ada ghalatun fahis. Ghalat wes elek tambahi. Fahis, pornografi aja fahisah wis lah. Mengwarem. Ngamuk wong. Wala azunu annaman lahu khasyangin ini wala bagiliman lahu fi qalbi khasyah kada wa kada. Ora pantes wong sing di atine dia khasyah fatwa kok ngono. Pi ngamuk ora barbar. Cocok-cocok. Rasane ape ngamuk tapi ngumate. Sakjane lho sakjane. Lah yo diamuk ora apa. Dugane kancaku sing beling lho Mas, mbau weling. Kok tenang bapakmu disurati wong kres mondok zaman kula mondok. Lah ora tenang piye Gus, bapakku buta huruf. Yo ora ana bahasane blas Mas. Sing lucu lho Mas. Bocah iki mulai, mbek bapake tenang. Cong mangku kok surat kok. Cong wingi-wingi kowe ketok surat kok pondok. Jare bocah yo iki. Balesi. Wes, pengenan hiburan. Ya ayyuhalladzina amanu atiu ta'ata sira kabeh wong apa wa atiu lan ta'ata sira kabeh rasul ing rasul wala tutbil lan jebatal sira kabeh amalakum ing amal sira kabeh. Dan iki dawuh Imam Suyuti bil ma'asi kan pura-pura maksiat masalan kan umpama niku tapi dawuh Imam Suyuti ra dawuh pangeran bang ya. Nak cara Imam Suyuti Mas, kowe hafid kowe bener aja mbok batalo mbek maksiat. Tenak ulama umume ulama ora ngono. Nak tau di niat ape iku aja batalo. Mergo wis niat kok. Dibatalo. Mulane masyhur Imam Bukhari nate badhe sedekah, sing disedekahi ku gak ono. Misale badhe ngaturi Ki Mansur gak ono. Tetep dikakno wong. Ditakoki kenapa? Karena Allah tuh gak suka orang yang membatalkan amal ya. Niat amal ya kadung niat metu ya ben tetep metu. Ya tapi Imam Suyuti malah aku matur tetap imbil masih udah wa Imam. Memang termasuk ibtalul amal adalah amal soleh kamu batalkan dengan amal apa? Masih ya. Tapi juga termasuk ibtalul amal kue niat tapi orang buk sidak no. Paham ya? Ya bener Imam Tobari mau apa amama kok apa? Ngamuk ya berpas. Seneng aku, mau ngamuk seneng. Toro kowe alim tak kon ngamuk aku. Diguyu malaikat. Tersinggung Israel malah perkara. Innal ladina satun ngake kafar wa sadduan sabila kang lalangi sapa ladin asabila tariqi di sedalan Abu Abu wa tariqu wa al huda petunjuk. Pemama tu mongkon li mati sapa ngake wa hal itu ngake kufarun dalam keadaan kafir. Wala yaghfiru wa lahu. Mulane syarat era di sepuro iku al mautu alal kufri. Mulane yang sekarang sedang kafir iso wae di sepuro. Mergo iso wae to. Ke syarat era di sepuro summa matu
wahum kufar. Jadi Allah tetap ngenteni finisi. Napa ngenteni apa? Finisi. Fala yaghfiru ma qara bakal nyepura sapa Allah maring kufar. Nazalat umuran ayat fi ashabil qalib ing dalam omong sing dibuak ning sumur qalib. Masyhur kan? Mayate kafir-kafir teng perang Badar kan dibuang teng napa Bi'rul Qalib niku teng Qalib. Fala tahinu mongko aja ngrasa lemah sira kabeh tak tafu teng sing ngrasa lemah sira kabeh wa tatulan ngajak sira kabeh ila salmi maring dami bi fathis sin wa kasri ila silmi. Kira iki ta napa wa tatu? Kok do mamang gara-gara ngaji jalaran to? Padahal nak semaan gak mamang, war-war malah malah bener baru kaya mikir malah bener. Wa tatu? Ya salah Mas. Tenang. Mamang toh, gara-gara Imam Suyuti muni apa? Bifat khisin, wakas dia. Ayu sulhi tiksedame minal ma'al kufar. Nidah laki itu munalikannya ketemu sirakabe yang kufar. Wa antum khaliti sirakabe al-alauna yu sing mulia kabe. Hudifatin buah menyusahin al-alauna wawulamil fi'il apa wawulam fi'il. Maknanya ayil akhlabun tiksedame bakal menang al-kohirun kang iso meksa musuh. Tapi ora usah ngajak damai, yang posisimu iso menang. Wabah itu awak makum serta nih sirah kafe bila onik lan nulungi warna silian terkesi nulungi. Walayat iralan orang bakal ngurangi sopo wata Allah kum sirah kafe yang kuso terkesi ngurangi sopo wata kum sirah kafe amal kum engamal ngamal sirah kafe. Eh tawa bahaya terkesi ganjaran ya amal. Inamal hayat dunia mesti nanti pengurupan dunia il istiwalu terkesi sibuk fiyan dalam dunia gula ibun mutulanan walahun mutulanan mulanya serasa tenanan gula dunia. Pahpoh ini mah. Pahpoh. Kerana itu titel, gak bayar titel, sehingga ada titel ya. Papa, sehingga nak gunanya apa? Apa? Pangeran maklumin apa? Keris yo titel, barang antik yo titel, ngambung hajar aswad yo titel. Badhe umroh, paket hajar aswad boten. Ngono iku regane yo beda. Itu nembam. Dikawal roh kabeh. Wa entuk minulamun iman sira kabeh wa tatakulan takwa sira kabeh Allah ing Allah badalika iku min umuril akhirah utawi iman lan takwa min umuril akhirah yuk di mongko paring sapa hukum sira kabeh ujurku ming boro-boro ganjaran sira kabeh wala yasalan ora njaluk sapa hukum sira kabeh amwalaku ing dunya sira kabeh jaman halis kabehane Allah meskipun ngongkon kowe zakat yo ora terus dijaluk kabeh maling 2,5 bali zakat bali uti zakat amfurun kan zakat trennya kan 2,5 sama apa usur sama nisful usur. Bali zakat bali uti zakat al-mufrudu tukang den fardu ana fiang dalam amwal iku muk sithik. Iyas Allah njaluk sapa wa kumu ing sira kabeh kumu ing sira kabeh mesti kum ha ing amwal makna Allah njaluk kabeh fayuhfi mongkon nanani sapa wa kum ing sira kabeh ayu balik tegese nanani sapa wa fitolabi ing dalam golek zakat zakat bikulil amwal napa zakat bikulil mesti tabkhulu mongko bakal medhit sira kabeh Allah sira kelakuan nek nah, dijaluk kabeh mesti ra oleh maso sok-sokan wa kulomo ya nak sithik nak akeh ya papo pangeran wis sira kelakuanmu wis ora usah sok-sokan napa aku lomo mbek kiai pitik kuru iku masih dijaluk limusin ya. Misalnya kiai apa pengajian kenapa mau jenengan jaluk monggo ya maksudnya pite wedhus kuru jebule dijaluk limusin pikir-pikir ono-ono ora usah sok-sokan cara pangeran wis dikilani wae ora usah sok-sokan. Rauh saksa soal iya salkumuha fayufikum mesti tabukholu mesti loh ibu yeah. Ada jawab mesti ada syarat tabukholu wayukhri jalan lagi yang paling parah wayukhri lan ngetok nopo bukhal ayat bukhlu adhunakum yang sifat elek sirokabe lidinil islam makanya kalau tak cerita sidik bahaya nih. Mulane kula sering matur, bolak-balik kula fatwa mune teng Jogja nang ditem mriki. Mumung ke melarat iku sing lomo. Mergo paling enak iku lomo zaman melarat. Kowe zaman melarat di wedhus mok loro, kuru-kuru ana tambahane. Dijaluk kiaimu mbok kena sitok. Padahal iku 50%. Tapi kena wis sugih di unta limusin loro, alpat loro dijaluk sitok ora oleh. Gampang di melarat ambek sugih ngomong. Padha-padha 50%. Zaman Munib kere, di dhuwit 100.000. Kira-kira dijaluk kene 50.000 dikekno to. Kekno. Padahal iku 50% sangka kulul mal. Lho kan cerita zaman kere. Iya. Sawise sugih dia 1 miliar dijaluk 50% 500 juta. Prei. Nah, buat niki cerita. Lah Allah iku wis personal wong sosokan to mau jare ora usah ngono, Cung, ora usah.
ora usah ngono. Aku iki pangeran sing ngekek donya iku aku. Iku ae ora njaluk kabeh ora oleh. Tapi kiai-kiai kudu ngerti ayat iki. Wong pangeran sing pangeran wae, sing ngekek donya wae tahu diri. Kowe trimo kiai kok njaluk donya santrimu kok ngono iku piye? Lakonanem lho kok iso ngono iku piye? Lan kula niku pengagum wong maca Quran. Kula niku suwering Mas khataman, kula badhe khataman Ihya khataman Quran, badhe khataman opo kula sering khataman Quran. Paling enggak utek di set wek Quran. Nek wong ra tau maca Quran uteke di set wek ayo jare murid, jare Muhibbin jare kok ora oleh utekem lho. Kowe maca Quran ben utekem dididik Quran. Nek dididik Quran kan pangeran sing pangerane tau diri. Padahal sing ngekeki Cok, sing duwe. Iku mengeran. Cok, aku tak jaluk kabeh. Ndane yo kowe. Dan yang paling bahaya akhirnya bukhil itu mengeluarkan kamu dari Islam. Mungkin kalau sekarang enggak sampai Islam, bukhil itu mengeluarkan kamu dari seneng guru, seneng kiai. Gara-gara sifat bukhil. Lagi ini dhewe padha dene jaluk kok sakmu ngono, napa? Lah nek bener nyon sewu kados kula, biarno ngaji karepmu ra aja kula ora takok. Kula boten nate kholi bapak undang ngetek kaya karepmu ora karep ben. Karena ruwet angger bangsa diwajibno iku. Ruwet. Kali acara teng mriki kowe iso di acara, coba bojomu lagi ngimbargo nggih numpang bojo, bojomu ngimbargo kan ya takobal wa minimal. Kowe biasane ngaji ku numpang, jebule sing numpuk tumpangi lagi neng-neng. Nah, ya wis. Wis tutup. Nah, cara kula dadi kiai iku sogowo wae, makhluk-makhluk gawe mbarno. Ya teko karmu ora kena teko hiburan monggo panjenengan omah bingung wis monggo teko. Soale penak lah. Wong pangeran sing pangerange mbayang nemu sop ya iyas al kumuha fayufikum mesti tabkhalu. Nak tabkhalu cek enteng wa yukhris adhonakum ahli dinil Islam. Sing paling nyata nu gak salah tak terangno ya. Wedhus ya mbayangno wedhus. Ana wong melarat di wedhus loro, melarat. Lah. Kira-kira dijaluk sitok oleh ta, oleh kan. Ambek kanca akrab ya rasa kiai ini kanca akrab. Padahal iku 50% ya mayoran. Tapi nak wedhus iku wis 1000. 50% ini 500. Lah kelirune sak labah ketika wedhus mau 40 kan zakate mau sitok Mas, kan enteng. Nggih. 80 loro. Tapi bareng wis 4000. Piro berarti? 100. Sat piro? 4000 piro? 100. 100 kan. Iku tuh sak labah nyuwun sewu komentar. Hadza kharat. Napa jenenge? Ini itu pemerasan. Iku sing apa tersinggung. Sebenarnya apa itu bukan tersinggung medite salah, tapi ngomentari syariat zakat iku pemerasan. Apa saking dukane terus faqabahum nifaqan fi qulubihim la yaum yalqun. Apa duka tenan. Lah ini bener Imam Suyuti, nah iki bener tenan. Maksudnya iku nak medhit tok ora apa-apa, tapi kalau itu mengeluarkan kamu dari Islam. Kok jaluke kakean terus wong ra seneng kowe, ra seneng wong saleh kaya apa itu paling bahaya. Tapi juga ini pelajaran kanggo wong soleh kudu ingkifaf angkas roti soal. Karena itu masalah. Lu wong rokok abel, gue safe kok cocok rokok ya mas. Gue betul nanti mesen adulan beriki. Isowe lagi di bar gue bujul. Pulau nu angger pulau sekualen santri pulau sing tesi aktif nak nganggur. Celok no iki cong nak pas nganggur, nak pas turojo. Mesti tak tambah nak pas nganggur. Santi santri kulo piye? Lagi ini belalangin ngeri nganggur. Tapi mesti kalimat itu tak sertakan nak nganggur. Nganggur. Lah mergo mau kadang nganggur dunyane sing wedok. Ora guyu kok pasak. Utawa biasane rene ku numpang kancane jebule neng. Apa meneh sampean wae pilpres. Wah, akeh perneng-nengan. Sama saya sama majelis kan beda presiden yo meneh. Pangeran utop tenan mulane insyaallah mulane wong saleh iku kudu ngaji lah ngaji nek ora ngaji ke dididik mek pikiranmu dhewe jare Muhibbin kok medhit jare Muhibbin uga loyal goblok nek dididik utekem dhewe dididik pangeran sing pangeran wae pirsa nek rai-rai ngene iki dijaluk akeh-akeh utap khalu wa yukhris ku pangeran padahal andekan Allah sa'alasian nama wa sa'alamalahu iku ora njaluk apa sing wae pangeran kan njaluk nyawamu wis sah kok trimo donya trimo ngongkon Israel jupuk takon roko lha pangeran sing pangerane tau diri kowe ra pangeran kok Muhibbin apa murid to apa dudang ra tau teko piye ngaji ra khatam ribet ngaji ben dibentuk
Lah iya mlane kula suwun Mas, pokoke sering ngaji khataman. Ora kudu khatam paham kados kula, ketok rada angin. Sae-sae-sane pokoke maca. Mayan ya terjemah. Ya terjemah pokoke penting dibentuk Quran. Misale maca wong apik ku sapa? Wa mimma razaqnahum fikun. Eh sing apik jebule yunfikun to. Ora yunfakun to. Oh, jebule sing apik wong sing lakoni nafako. Sing dikakei ku ora ana penjelasane. Kan terus isin. Nggih. Maca, iki ra yunfikun ta yunfakun. Ya baru kaya maca kan ngerti lah. Nggih. Tapi nek ora maca kan pah-pah. Mana kurang arang udang gue, kurang arang. Kok semua sumpah aku jauh rep, kok ditekdir misalnya di acara mantul aja, santai ya tetep kayak rana apa-apa. Makhluk-makhluk gaib, lanjut ke nyapa. Ya orang rana apa-apa, ya biasa ya. Karena jadi urusan, apa menaik mereka film muskilat. Muskil kan. Wes repot, sifat tenan pangeranan rang iyas alkumuha fayufiku mesti tabkhulu dan sotako wau lagi semuanya ngono tenan yakin ya wes yakin ya kowe lah seneng bojo mulah terus duitmu duit lanang jaluk kabeh ya Allah kowe seneng bojomu tenanan terus nyileh motor gak oleh habis digo ngaji langsung mangkel nek jeneng bangsa ora oleh iku cepet ngakibat napa mangkel wes tetep. Wes tetep wes. Ustaz ora bojo ora anak ora sapa ya. Wong pangeran mesti mbayangno pangeran. Pangeran jaluk kawulane donya kok pangeran ya pangeran bayangno nak kowe jong tak jaluki. Aku lho pangeran sing di donya. Iku wae kitab kalu. Wes top tenan ayat iki cara kula ayat sing bener-bener didik kita. Mane wong saleh ora usah sering jaluk. Sing wis wae sing muhibin ya mesti tarik seneng kiai sak mono wae taripe sak mono wae. Teko gak ngebung pondok sapek. Ngono ae. Teko ora jupuk mesti pondok wis apik wis. Wis aja nu, aja sak dhuwure iku wis wis. Wis wis samono wae samono wis. Angel temen rangno. Ya. Ayate ya pokoke iyas alkumuha fayufikum mesti tabqalu wa yukhris adhwanakum. Ha antum he sira kabeh ya haula he sira wong akeh tut ana den ujak den ajak sira kabeh litun fiku fisabilillah. Kowe ku kabeh rak sajane tak jak ben gelem-gelem sedekah infak bima farada kelan perkara farada kang merdono sapa alif mung desa kabeh. Ditung pertama pangeran famingkum mayabkhul. Lah iku teori ilmu tafsir anggere disebut pertama iku mayoritas. Wes. Mulane summa aurasnal kitab alladziina astofaina min batina. Disebut faminhum dzalimul li nafsi. Wong sing ngedol semaan yo akeh ra karuan. Dadi disebut pertama ora mesti paling apik, paling akeh. Lah iki ketika awak nyebut, "Cung, kowe kabeh tak kon infak." Tapi kok ngene lho, Cung? Faminkum mayabkhal. Berarti jumlah iki besar, wah. Mayabkhal. Mana kaya sing syukur dadi jumlah sing besar. Tapi apa? Yabkhal apa? Ya Allah, ya Allah. Iki mau kok ngaji kok kene. Bari iki libur lho, Cung, ramene ini kene. Oh, ngeramainnya omae wong gak jelas. Kowe enak karek ngaji, kangkang sing ribet nyediano dalan macam-macam enak kowe. Wes ngaji sok sawal nak eling yo ngajine ora yo wes. Penting keluarga murus ya, bojomu sing meh mulai iku. Semigat-migat. Ya semigat-migat tu diurus. Kandhani nak nopo kowe iku iman mek kodok, kodak. Kan ya kandhani nak napa kodok kodar iku syarate iman. Bi kodok illah wa kodari. Pamin hum mayabkhul wa man tisabane wong yabkhul medit sopan fa inam yabkhul ana sajane ki medit medit awakmu dhewe ya qalu bakhila alaihi wa anhu. Ala tak diai oleh alaihi oleh napa anhu. Wa wa dawu alwani biat sing semuge an nafaqatikum lha iki tokno takabur ku penting. Wes acung medit karepmu medit rumang sama aku butuh. Lagi ya yo kudu ngono kudu di sifat takabur tapi ning bab istihna napa istihna. Tapi ojo takabur sing nyebelakno wong liya dene misale ana kiai ra disenengi wong utawa wong liya iku medit kudu nganggo mental al-ghani apa kaya Allah taala ngendikan wa wahul ghani
Mergo piye-piye secara umum kena hitop takhallaku bi akhlaqillah ta'adabu bi adabillah. Nah, itu termasuk cara Syekh Isuddin Salam termasuk adat takabur ta'azzuz. Takabur gak oleh kan mergo ning wong liya. Kowe ra iso oleh niru nak ning wong liya. Tapi nak ta'azzuz ngrasa mulya kowe pe sedekah wong 1000 isin mergo ngrasa ora ta'azzuz. Wong mulya kok ngekeki mu 1000. Dadi takabur ya penting Mas. Misalnya kowe kepengin diregani wong dolim, mak ngani ngono ya. Wong karuan ra seneng kiai kok arep-arep tak dim ning. Kowe kudu takabur. Aku ora butuh dikne, no? Al-ghani. Kowe niru sifat Allah Ta'ala apa? Al-ghani. Mane masyhur Imam Syafi'i ngendikan, aku nak digedhingi wong jane kepikiran. Wong aku yo manusa. Tapi falamma alim tu ghina ya anhum. Tapi sakwise aku ngerti urip ora bergantung ke mereka. Sik penting, no? Gak penting. Agak tahu suarga ku orang ngenteni kuwe. Gak penting. Wae Qur'anmu ditata nah, resmi mesti ahlul Qur'an ahlul wah wa khasad. Masa ahlul wah ning neraka kan ora pantes. Qur'anem totos se. Totos sing bener maksudnya ya bener tenan. Nanti lafate ditata, maknane ditata, tafsire ditata. Akhlak ikhlase ya ditata. Apal tok ora tau toto ikhlas. Wah. Ya jadi Allah jelas sih ketika ada orang bakhil ngendikane wah wa wahul ghani apa? Sapa wa antumul fuqara. Ini kan unik. Ketika Allah ngongkon sedekah itu kan mergo Allah ngukumi wong iku sugih kan. Tak baleni ne. Ketika Allah ngutus kowe sedekah itu berarti Allah ngukumi ke sugih kan. Sahibul mal napa? Sahibul mal. Umpama ke sedekah tenan Allah tetap ngregani. Kowe ben tetap sugih jong tapi gelem sedekah. Tapi sekali kira sedekah Allah gawe hukum antumul fuqara. Kere ra gelem. Wes akhire dikerekno tenan. Mereka ketika wong ra gelem sedekah Allah nyifatine wa antumul fuqara. Kere-kere ngono. Ya jelas iki yo. Mangel temen ra no kowe. La ilaha illallah dewe Imam Suyuti wae walhasil iku. Nak kowe gelem sedekah, iku apa tetep nganggep kowe sugih, dikongkon sedekah 2,5% utawa usur utawa nisful usur kaya aturan-aturan. Tapi sekali kowe ra gelem apa nganggo sifat ghani, kowe di statusno fakara. Buar kan mo. Mo sing statusno pangeran kan, langsung efektif kan? Mikael langsung menghentikan rezekine terus kan? Efektif langsung. Efektif Mas pangeran Mas. Otomatis cut kabeh. Tanggalan kosong langsung. Nyawa pangeran yo kabeh. Wes inkolabel hububuh don. Sing seneng langsung oh, wah tutup. Nah sing suka kok mertua bojo rafa. Acur kok bojo rafa, acur wong sertifikat jek namane bojone. Ah tutup. Semulane aja gemak ayat iki nak diwaca wa wal ghaniyu pantus. Lastu kadhalik ya Rabbi. Mboten Gusti kula mboten yabkhul, mboten Gusti. Yang rindu. Ora ngono, pancen mboten nderek gadah. Kayak gus-gus Mas, gus-gus naturalisasi lho Mas sing. Didolani kancane ra wani iki fasilitas padahal ana mobil ana apa-apa mergo wae mertuane wae kah. Mboten wonten. Aduh. Itu galau ya sik ta. Sing ngaji iki sing naturalisasi akeh to sing juga naturalisasi akeh. Waduh. Sertifikat cewek sing wedok pergerakane diawasi mertua cok. Lo termasuk ngaji nih kayaknya masih juga alasan. Nak nyilai mobil alasannya kan ngaus. Ya soalnya aja tuh guys. Top tenan pangeran guys. Pangeran guys juga. Padahal pertama nganti Allah njaluk zakat, nyuwun zakat, kekon zakat, nggo ngukumi iku wis sugih. Sekali kira gelem Allah nganggo status sing hakikat wa wal ghaniyu wa antumul fuqara. Kira artine fuqara, kere ngono kok. Aja melarat sih apik kere. Kok pas temen oleh ngafat. Wa inda tawallaw lamun mingo sira kabeh anto ati sing taat ning gone Allah ya stabil mongko la iki paling ngeri mongko ganti sapa Allah kaum ing kaum sing hukum kang ora kuwe
apa terus nama ditem? Entai aku ngomong Israel, aku gaya makhluk sing ora kuwe. Jadi orang-orang dosa elek kayak medit ancamannya nganti piye buat terus nama ditem tak pateni tak genti makhluk sing ora kuwe ya stabil koman wae terjemahane tak genti wong sing ora kuwe. Aduh lereni yo medite ya Allah. Aduh matane wong tenan wis mulane sekolah setuju. Bapak Arya nak didik kula senengane wis paling dididik kula mah. Kula nak didik anak kula tasbihan Hasan wae didik anak-anak kula. Umpama bapak alimnya seperti ini. Terus bagi wong melarat itu gunane apa? Tapi nak sedekah kan roh gunane. Bek duit kan roh gunane. Nak ikhya gunane apa bagi wong melarat? Jadi wong kudu lomo karena lomo iku ganjaran paling wong gampang ngrasak. Jadi nah terus ya yes, pokoknya ngono. Bapak Aryan wis masyhur bapak anggere ngendikane mesti al-bakhil qoribun menanar. Baitun. Soe wis tulan paling. Bamun iki ngoten. Wis bamun wis halan wa qalan wis lomo wis anggere. Temu santri pikirane yo nyangoni. Temu santri pikiran pertama bamun wis nyangoni mesti. Wis opo ae. Kok mau jebulan zamane medhe tu ekstrem. Rumangsa aku mau dikerekno iku senteng jule cek tamban ya stabil kok aman. Ajung terus nomor ditem genti. Iki ditambah sumalaya kunu amsala. Terus kelakuane ra koyo kowe. Lho nek digenti sing kowe elek kan kowe dikenang. Sak medhit-medhit wong iki lumayan timbang sing iki. Jule ora mbek apa. Digenti wong sing raine ra koyo kowe, kelakuane ya ora koyo kowe. Kowe dilupakan. Duh, ngancam medit kok nganti ngene yo ya. Duh ya Allah, muga-muga sing medit mergi rawake nggih. Kersane Allah maklumi. Akeh to iki sing sugih wek mertua kadah. Ya, lho, malah apik ngono, ben apa Allah maklumi yo. Aduh. Ya staf di koman khairakum sumalaya kunu.